iku lakone kanthi laku lekasih lawan kas tegesitan nyentuhku sami setyo buto pangleges ing tur angkara yo cok kudu budal sing hati-hati Bu nang isor
Lekasih lawan kas tegesitan nyentuh sami setyo buto pangekesting tur angkara yo cok padha budal sing hati-hati Bu.
lakone kanthi laku lekasih lawan kalas tegesitan nyentuh sami setyo buto pangekes ing tur angkara yo cok padha budal sing hati-hati Bu.